Dadi apa? Ya dadi golekan lek iku. Kok iso dadi golekan iki? Ngomongmu nyelegi calakone brewok. Lho timbang kon mendolo. Ayo brewok, mendolo. brewok, Mendolo. brewoke mendolo. Lah keliru akon. Wong iku aja ngono ta, Bu. Apa? Petuk karo kanca iku sing sopan. Ya sopan aku. Ngancene wong kon gak pengalaman, gak tau sekolah ya apa. Loh, kon iku iso muni aku gak sekolah. Lho iya, bener wong desa ya taku, tapi lek sekolahku dukur biyen. Lho dhuwur ta kon? Heeh, ambek arek-arek disinggek rutuh. Lah kon iki sekolah ta tewel kon niku? Sekolah nengah ya. Oh, sekolah nengah. Iya, terus didesek minggir. Loh, kok ora sekolah minggir sih, Bu? Ya pertama SD, Mari terus SMP. lho Apa SMP? Iku lho ya, apa sih iku? SMP. Iya, mari ngono nglanjutno sekolah SMP. Loh, ya gak ana Bu SMP yo. SMA. Lah yo SMA. Terus nglanjutno maneh sekolahan umbrah. Loh, waduh lek ono perguruan tinggi lah. Iya. Oh, terus kok terusno maneh? Jurusane yo akeh. Jurusan dia. Yo yang Tumpang, yang Surabaya, yang Mendet yo gak mesti. Lah kon niku sekolah ta ngernet kon. Sekolah ya mbek ngernet pinter soal bahasa-bahasa. Takono, Nduk, anu le. Loh, kon niku kok nduk wong ketok brewok nduk Takono le soal bahasa-bahasa. Umpama tak takoni, Loh, tes-tesan yo apa sih? huruf-huruf Ero. apa ae? Blarak, celumpring, kobot, bensin, gasolin, gemuk, uli. Kok iso ngantek iku sih? Lah huruf-huruf iku. Huruf-huruf iku maksudnya tulisan ABC. Oh iso A B C D E F G H I K L M N O P Q R S T U V W X Y Z pulang lengkapnya rupa betul pinter. Waduh. Tahu sekolah kok ditakoni. Cek cepet teh kon niku. Jadi tahu sekolah ya. Umpama tak tes kon ya, cacak ya. Iya coba-coba. Saiki mulai. Heeh. Ya. S A Sa Nah, Ap I P. Unine Sapi. Oh, pinter. Sekolah wis dhuwur kok takoni ya. Iya. S A Sa Ap U Po Unine Sapu. Loh, iya. Sekolah wis dhuwur kok ya. Sing dhuwur Sapi. ngesore sapi. Mbeng. Loh. Kok iso mbeng to, Mang? Iku mang lho sapu. Sapu. Lah, iso lek ngono. Saiki tak takoni terus. Iya. W E. Wa. T E N G. Teng. Unine. Weteng. Oh, Tahu sekolah ya. Iya. Up U. Bo. Up U. Bo. Unine. Popo. Nah, sing dhuwur Weteng. ngesore weteng. Lombok abang. Loh, kok iso lombok abang sih, Bu? Apa ya? Popo. Apa? Pupu. Dhuwure pupu. Lombok abang. Kok iso malah lombok abang sih, Bu? Iku mang lho. Weteng. Ngesore weteng. Lombok abang. Wis, buyar. Kon niku iso ta gak kon niku? Iso. Umpama tak terusno. Ayo. Awalan akhiran. Ada pertanyaan otomatis ada jawaban. Iso. Iya, Nah, ayo. saiki akhiran E. Tahu sekolah kok Iso ya. ah. Iya. Tak takoni tenan. Takono. Akhiran E ya. Heeh. Buari. Yes. Ya. Mengapa meja itu kok goyang? Meja itu goyang karena tidak saya ganjel. Oh, iya. Mengapa tidak diganjel? Karena hati saya mangkel. Mengapa hatinya mangkel? 3 hari tidak makan sego pecel. Iya. Mengapa tidak makan sego pecel? Karena batuk saya kepingkel-pingkel. Mengapa batuk kepingkel-pingkel? Mbokmu keleleken kintel. Ayo wes. Lambok kok katut-katut Kon ngubrae. Iso tah? Iso. Durung. Tahu sekolah kok ya. Mariki. Heeh. R akhirane. Iso. Iya. Buari. Yes. Tadi Buari kok jalan saja? Baru saja aku naik sepeda skuter. Mengapa naik sepeda skuter? Baru periksa dari Pak Dokter. Mengapa periksa Pak Dokter? 3 hari hatiku gemeter. Mengapa hatinya gemeter? Baru tidur di atas pagar. Mengapa tidur di atas pagar? Mbok mulai turu ngiler. Apa ae? Kan ngubrae. Bolak-balik mbok kok katutno ae lho. Oh, dikatut-katutno. Balak-balik kan ngubrae. Kok niku kupingku tengen ta, Gak? Yo tengen. Tengen ta? Tengen. Tak takoni sih. Takono. Buari, Apa? omahmu ndi? Jampit. Anakmu piro? 3. Bup. Tuh. Gak bisa ya. Gak kru jangan kuping nih. Buari, Apa ya? omahmu ndi? Jampit. Bojomu piro? Sitok. Anakmu? 3. Bup.
Masih kon ya gak krungu. Krungu. Kayat Apa? omamu ndi? Tumpang. Anakmu piro? 3. Bebek. Sing siji SD jan sekolah. Bebek. Situ SMA tapi sing barep pisan. Bebek. Wis mau biayane akeh, Bu. Bebek. Oh ya tak ewang nyambut gawe sembarang kalir iku. Bebek. Dadi cek iso nyekolahno anak. Bebek. Iku pancen kewajibane wong tuwek. Urip. Iku gak krungu jenenge kemerungon iku. Lah iya lak krungu. Jarane kemerungon iku jenenge. Iso tah, Ga. Iso. Ayo nyambut gawe karo aku. Ayo. Gelem nyambut Gelem. gawe karo aku? Iya. Saiki ngedekno kesenian. Kesenian apa? Lho kesenian, awake dhewe kudu melestarikan kesenian sing ono. Iya ya. Ya, kesenian nggih Jawa Timur iki akeh. Iya. Saiki sing pinggiretan dhewe Banyuwangen. Lho, penak ya kira-kira. Gandrung Banyuwangi. Ya wis, gelem wis. Gelem. Lek pancen ngedekno Gandrung Banyuwangi, gendingane dhisik. Gendingane ya apa? Iki gendingane sing ngene kaya. Heeh. Ning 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 ning. S. Lho, Kok ning sih? iki lho iki dicacak dhisik. Oh iya. Ning nong nino nanong ning nong apa-apa. Piye ya? Penak ya apa ya? Ning nong nino nanong ning nong apa-apa. Piang Penak ya apa ya? ning nong nino nanong ning nong apa-apa. Piang Iya penak ya. niku. Aku tak buamu sing seneng mek sitok ya. Apa? Sing obok-obok to. Lek liyane wis gak seneng, sing seneng ya apa aku sing seneng aku ya mek obok-obok. Iya wis Bisa, tapi ya. Terus gawe lakon apa ya? Lakone ya. Heeh. Peranane sing penting Patih Sidapaksa. Heeh. Nomor 2. Sri Tanjung. Nomor 3. Nomor 3 Ratu Siung Laut. Lah sing dadi Ratu Sidapaksa sapa? Patih Sidapaksa Heeh. ayat sing tadi. Iya. Sri Tanjung. Sri Tanjung awakmu. Lho lak wedok lho ya. Wedok lho Sri Tanjung. Lah iya awakmu Dipantos aku lho dadi Sri Tanjung. dipacaki. Cek mlontos ya. Lho. Pantesku ya dadi Sri Bombok. Di make up. Oh iya, Nah. wedake. Oh iya wedak ngono sembarang kalir wis ora kate iku. Iya. Pokoke wedak sing apik dipasang. Iya. Mari no gelungamu ya. Heeh. Gak duwe gelungan ya. Gak duwe. Oh iki golekno cemara. Terus? Cemara terus sopak sing dawa iku ya. Heeh. Mari templekno nggih sirah. Terus Golekno paku dodur. Heeh. Ditutuk tuwok kantil wurung dadi Sri Tanjung gagar otak budek kalau. Lho penak lho. Gak penak iku jenenge rusak iku rekene. Nah, mulai ya. Iya. Ayo saiki ngomong kon. Ngomong wedok ya? Iya. Mikirno Ratu Sidapaksa. Patih. Patih Sidapaksa. Heeh. Aku lek mikirno Ratu Sidapaksa yo. Ya apa? Ya apa? Ngomong wedok lah sing lembeng no. Sing lembeng Iya. ya. Aku lek mikirno Kang Patih Sidapaksa. Jarane wong aku kemanten anyar ditinggal sakwono wulan. Wis semono lan gak mulai ya apa aku diarani bekti tresna. Penak ya. Iya. Terus aku teko. Heeh. Ning nong nino nanong neng nong obok-obok. Pieng Kang Mas sugeng rawuhipun Kang Mas. Waras diajeng. Iya. Piye kowe ora ana alangan siji apa? Boten wonten alangan tunggal punapa monggo Kang Mas kula sampe obok-obok. Apa iku? Ya apa? Ngene lho ya. Ya dibagekno sing apik napa ya obok-obok iku. Aja njok obok-obok. Sugeng rawuhipun Kang Mas. Wis waras. Piye kowe ana omah ora ana alangan siji apa? Boten wonten alangan tunggal punapa Kang Mas. Ngene Sri Tanjung, ngerti ya. Aku mulih iki mau antuk duta saka Gusti Ratu. Inggih Ya. Kang Mas. Aku diutus golek tumbaling praja. Inggih. Ya. Dina iki aku kon golek tumbaling praja, aku kudu pamit karo kowe. Inggih mborong kersa Kang Mas. Aku tak lunga diajeng kowe nang omah wae ya. Inggih Kang Mas. Nang omah ya tak tinggal ya. Inggih, Kang Aja Mas. susah-susah lho ya. Inggih. Ning nong nino nanong neng nong obok-obok. Pieng ning nong nino nanong neng nong obok-obok. Pieng. Sri Tanjung, Nyadong dawuh Gusti. aja katik gusti-gustian. Kowe omong apa karo aku, ya? Kula bekti tresna kok. Lek ana aku, Inggih. lek gak ana aku, nggih mboten napa-napa kula ngetresna kok. kowe muni tresno lek ana aku, tapi lek ora ana aku kowe seneng karo wong liya kowe. Kalih sinten Kang Mas? Karo Gusti Ratu. Mboten Kang Mas. Mboten ratu pundi Kang Mas? Ya Gusti Siung Laut. Mboten Kang Mas. Tenan? Sampun miturut dawuh tiyang lintu kok Kang Kowe Mas. ajar, ora ajar. Loh. Loh, ajar.
awil. Ayang. Kok iso awil lho. Iya aja. Kowe dina iki wis ora perlu celometan, arep tak percayani kowe. Borong Kersa Kang Mas, kula dipercayani tiang jalar Borong Kersa. Bot-bote kula tresna Kang Mas. Kowe gelem? Purun. Iki delengen, apa sing tak gawe iki? Menika namine pring. Napa? Pring. Sodo. Napa Kang Mas? Iki ngono pusaka. Nggih pusana Kang Mas. Apa pusaka? Nggih pusaka Kang Mas. Pusaka utawa marko antaka. Inggih Kang Mas. Mardaka dalan apa? Marga dalan. Margo dalan. Antaka pati. Inggih Kang Mas. Iki kowe tak percayani. Borong Kersa sampean percayani tapi sampean tingali darahe. Piye? Darahe rena kalih. Lek wangi kula menika lek wangi kula menika berbuat lek mboten lek amis kula menika mboten berbuat Kang Mas. Oh ngono. Inggih. Kuwale. Kenapa Mas? Nek wangi kowe ora berbuat. Nggih Kang Mas. Lek amis kowe berbuat. Inggih Kang Mas, kula ajros kok. Borong Kersa Kang Mas sampean percayani Wis, Kang kowe Mas. tak percayani. Inggih Kang Mas. Mati dene aku. Au. Lho lah kok au maneh sih rek. Lah, saiki tak deloke. Iki ambune getihe iki ya. Oh wangi tibake rek. Lah lak ora. Kon niku turu aja dorong. Prasaku wis Dorong turu. Oh tibake wangi. Lek ana bojoku iki ora berbuat. Oh, besok rejane jaman kene tak jeneng desa Banyuwangi. Wah. Mulane lho Bu wis buyar Bu. Lho Bu. Buyar Bu. Arek iki apa sih rek? Buyar. Lho mati tenan ta rek iki. Lho dhuwit iso ngopo rek iki? duitku lek. Oh, Duitku lek. Aku lek krungu duit masih mati wis krungu ae. Apa? Mati. Engkau yang manis, Teng. engkau yang manja, Teng. selalu tersipu. Teng. Racun di tangan kiriku. Ding dongkring. Ding ketongking dongkring. Iki budeng ya tapi. Ngono tak buangmu nyanyamu lah aku ya gendingan ding ketongking dongkring ngono ae. Gedongkring. Sanjen aku gak iso lagu sembarang ya nyak pokoke gendinge ding ketongking dongkring ngono ae. Wong rekaman ya tangane nganti mualang kerik nduding rono. Katut ta? Iya Ding katut. ketongking dongkring. Ding ketongking dongkring. Au. Wis pancet aune ae. Rungokno nyanyi aku. Iya apa Caca? Anyar. Anyari. Caca. Engkau yang cantik, Eh. engkau yang manis, Ya cocok. engkau yang manja. Iya. Racun. Loh, Iku bener ta salah? wale Saya apa? madune dhisik. Madu. Sak sendok mesti legine. Loh, Racun sak sendok mesti matine. cocok, pinter. Ngombe racun. Ayo ngombe racun sak sendok gak mati kon. Ayo ngombe. Gak sida ding ketongking dongkring. Ora sida ding ketongking dongkring wis. Harus apa kan? Karo Buari. Waduh, Bu Ari maling ganteng. Iya. Gak tau nang ndi dekem ae di omah Grem grem. omahe kate sugih. Eh, Wis kate sugih ana omah tok wis saras-saras ngluyur. ate soge kon rokokmu ya eceran, Bu, kon niku Tuku mau. akeh larange gak lumrah. Pancet ae lek Buari. Iya sombong diolehi. Iya. Sombong medhit wis Sepatune anyar. Tak tuku. Mari dicolno nek wetan kono lho. Kok genas ya to? Omonge gak enak. Aku tumen winginane Cik, petuk karo aku kok. Iya. Lek mlaku setengah peok. Heeh. Iya. Apa ati Bapak? Lah soalé sepatune wis rada ndek sisik. Sepakune akeh. Kaca mripate digatekno mbek bojone. Heh? Tuku maneh itu kok mbek bojone karepe nutupi. Tas tuku ya. Tapi keciliken dadi mripate ketok. Sondul lek ya. Masa ana mripat condul kacamata. Masih kon nyanyi aku sak gak gendingi ding ketongking-tongking. Soale mari kon lokno gak enak. Muring-muringan aja ngono. Ya ngono nyelekit. Lho kok iso nyelekit ya? Lah omongmu gak enak, iku malah omongnya gak enak. Nusuk perasaan, aja ngono, Jot. Muring-muring. Kon kepengin mambu tangane arek jampit ta? Ya mambu tangane arek jampit kon bahaya kon. Kok gampet iya? Omongnya Akeh, bener. Tapi gak tau ono kenyataan. Kano ya. Tapi wis situ iki. Wis tau ngeplekno arek cilik kok. Lah arek cilik-cilik tak keplekno lah lek gede ya ora wani aku. Kaya wanimu ambek arek cilik. Iya. Aku nang nggenmu, Bu. Iya.
Waduh, mbokmu wedok. Lho. Ngomong arek gak kena ket biyen nek mbok ya wedok. Lho aku lek gak genat lek mbokmu iku wedok. Terus aku rono aku malah nanggap wayang nek gak salah bapakmu sunat deh. Bapakmu sunat gak salah. Iya. Oh iya. Bapak. Sunat iki kok. Aku ya tambah dadi tukang catete kok. Lah lahirmu kapan kok? Lho iya. Ngomong gak kena. Ngono lek gawe petat aja dawa-dawa. Apa? Bapakmu 1 meter petat. Ya cek ketok. Omongmu aja ampun narik kujluk. Aja dilok-ilokno. Bojomu mrene, Bu. Ngono to. Gendong arek iki. Gendong arek iki. Heeh. Iku anakmu ta ya? Iya. Mulane ayu. Lho, lah turune. Pancene bapakne ya Turune ge endi turune? lho, Anakmu turune ge endi? turun. Kok turun. Oh, mudhun. Turun. Ganteng kupinge remok. Enak rek iki kon iku iso ngirokno aku lho. Duanyene masih elek-elek ngene anakku yo lek lanang yo ganteng, wedok yo ayu. Pancene bapakne yo tepak. Anjene ganteng. Tapi ibu ya tepak. tak takoni kon anake Bu Ari, sanes yo gane Pak Lurah. Iku sing ganteng bayane Pak Lurah. Iya lek. Anakku rada bongkok-bongkok dikit ngono lho. Mure-mure. Iku anakmu. Sing blendingen iki kok tak takoni iku sapa? Kula adik ini Bu Ari. Lho sing ragil kon. Lah iya iki. Sing ragil kon sing umur 7 tahun. Apa? Sikile cilik wetenge gua. Apik ya nan. Lah iku Bu sing ngomong pahit iki kok. Lho, lha iku tak takoni. Pahit iki. Sing sikile cilik wetenge gedhe tak takoni kok iso ngene sih apa gak dipriksakno nang kene dokteran. Kula mboten kena napa-napa lek kula kakean jagung. Iku lah kacelan lho. Iku lah kacelan. Tak ngono jagung iki lonte 24 kok rasa pahit jarine. Nek delok pikirku mendem lek. Niku. Sapa iki jenenge? Kacelan. Esik saiki ya. Isik ya melok aku. Oh ya ngono. Lambine batik. Iya, tas tuku. Tas tuku. Tapi jahitane dijahit dolabang. Ini jarane dondoman tutus kacang. Ora kok berjahit, sembok dondomi keliru kabeh. Kesake bolong. Kesakmu bolong? Bolong sik sepisan iki. Lah iku bolong ya? Sing ndi sih? Lah iku ndukur rak bolong. Ora iku. Lah iku bolong. Lho iya lek gak bolong lek sak apa-apa mesti iki. Anjen kon arek kucil. Mlaku rene kaos kakian, kok ngerti? Heeh. Sikile kali papat sih. Dijinin tek. Mreteli ganti titik aja tidak kon. Apa? Lho, ya apa iki? Bahaya Kok lebar? Lho, ya apa? Ora kira wong aku lara titik sikilku catuhe nang tak suntikno wedi kena penyakit mimanus. Apa mimanus? Apa mimanus yo? Nek bapakne biyen nyeneni blater. Blater. Oh kebone wombo. Sing kero kon. Ora. Sawet tapi gak uwo. Garing dipangan nonol. Guring-guringan. Tapi ono njaba. Njaba. Pelek ono njaba gak tau pakai napi, pakai welek. Kan aja gak duwe. Bapak niku Kuwi gawe rawak-rawak. ya wis mek iku tok. Iya nyenan. Lah yen aku golongane wong ngemis. Kon tak keplekno lho kon, Bu. Kayak ngene rek ya. Gak usah muri-muri. Iku mangko satu yaiku antarane guyon kanca kambek kanca. Gak kena dilebokno karo jeroning ati. Utawa sanubari ya. Sanubari. Iya. Lah saiki sanubari. Wong urip ono di alam dunia iku sing penting seneng. Wong tanpa hiburan iki mundak-mundak gelis tuwa. Iya. Pak tari delok. Heeh. Rambutnya putih. Iya. Pas aku nyuwun kapuk iku. Tapi ngene ing Rasulullah jare. Ngendang iku swara rek. Sopo gak rolek ngendang iku swara. Ayo ngantek saiki sik Apa ngendang ae. gak dikei rokok ngalisi tepung. Saiki nang nggenku. Iya. Ayo nontok ludruk Nusantara.
Para pendengar yang berbahagia, saat ini Ludruk Nusantara dari Malang sengaja mempersembahkan sebuah cerita Nyai Kero. Sakwise aku megurono ngarsane jengking yang kublo, kaya rumangsa seneng rasane atiku. Nek tak gawe sangune uripno alam donya, bab opo? Aji opo sing diparingno marang aku? Digembleng, digodhog, lan diojang marang yang guru. Mula yang guru koyok-koyok, sekabehing ilmu, sekabehing aji-aji wis ditumplek marang aku. Supaya aku duwe kekuatan, bebasan aku supaya duwe nyawa kang dop. Lho iki, sing tak pikir-pikir rino antarane. Mung siji, nalika semono, koyok sida paksi. Lunga saka pedhepokan ngarsane yang kubro, sonder pamit marang aku, sonder pamit karo yang kubro. Lah iki lak nyepelekno. Luwe-luwe sing tak tampa, kabar-kabare. Iki ana beguron sing luwe ampuh. Iki ana beguron kang luwe digdaya. Yo beguron Cemoro Putih. Lah iki temenan apa mung kabar? Lho sak nyatane. Iki saksuwene aku durung temu karo Paksi. Goleki Blegopati. Lho dak ana methuki. Oh bocah. Kene. Apa iki? Jajal. Saksuwene ditinggal karo Sida Paksi. Ya apa rasane ati? Sakjane ngono lara atiku, Cak. Iya. Lek Kakang Joko Paksi ninggalno padepokan Jolo Tende tanpa pamit bareng awak dhewe. Bener. Iki padha karo ngungkurno awak dhewe. Lah iki Kamangka nalika semono dheweke ngadhep marak sebo marang Bapak Guru iki awak dhewe sing ngeterno. heeh. Lah terus lunga tanpa pamit, coba umpama rika dhewe ya apa? Lah iki pompong durung diperintah karo Bapak Guru. Iya. Kon karo aku aja keberatan maneh. Angka rika ya. Aja kabotan, ayo digoleki. Lek kepethuk dipetung sarono apik dijak mul. Lek jare aku enggak. Ya ya. Wong aku elek-elek arek beguron. Ngiras pantes jajal kadegayan utawa kasentikan. Lek pancen temen-temen Joko Paksi gak gelem balik nang asale utawa balik nang padepokan Jolo Tende, ojo maneh loro. Mati tak balani, Cak. Nek ngono Blegopati, ayo digoleki. Ngono ah? Iya. Ayo budal saiki. Dak nyono dak ngipi. Budal saka Karang Pradesan sing tuju aku meguru menyang beguron sing linuwih dening pengalamane. Nyatane kesasar aku. Waduh. Selamat aku eling. Umpamane aku gak eling, ateges aku ngasu ilmu sing gak bener. Ngasu ilmu sing mujijat. Kamangka pesene Kanjeng Rama biyen. Sak mangsa-mangsa aku dewasa, aku kudu mbeguru menyang gurune Kanjeng Ramaku. Nanging nalika semono ketemu karo Blegojaya karo Blegopati, nganti aku disasarno. Ya lho, Blegojaya karo Blegopati. Yen pancen sliramu dak trima oleh kumurta saka padepon, ayo tututono. Iki Joko Paksi.